Om Wikna Mastu Namo Sidam Sekareng Bawono Langgeng Nyayi Nyayap Sarilan Widodari Orang Iro Orang Legiwo Jebul Koyo Mangkene Kayuwananeng Kayangan Tinjo Moyo Sak Mendrane Sinuwun Prabu Kiritin Yoyayi Nuninggih Kakang Bo Kawontenanipun Kraos Boten Tentrem Soho Boten Jineng Hawanipun Bentar Sumo Lan Gerah Sarantuneng Saliro Kakang Bo Kulo Inggih Gumun Kakang Bo Sedaya pepadetan lan tetuhan yang kayangan meniko Sekar kastupo sekar menor Ugi daharani pun poro dewa Belum pertunggo jiwa Lajeng Jambu tirponer mulo meriko sami gogrok sekaripun Urung anggenipun babar polo kakang bo Batobat, tobat, Nini, sesambatmu nyami mbui, utak yang penggalekku lho Nini. Kados pundi wabedari. Aku gumun, setahun jembleng sarandeng opo darunane. Kanjeng paraniku, dosolan kaluputane opo. Dene tinundung songko kayangan Tinjo Moyo. Kamongko, anggone, jumeneng wae turinuhun, lelanana lelabuhan marang para dewa. Jebul saiki, diketak kaya kidang, digusa kaya manuk. Iki jeneng mokal. Kanjeng paraniku ora luput, nanging, kan mapidana. Ora wurung para dewa bakal ana jawata linuwe ngono lho Nini. Menawi kados mekaten lajeng kados pundi wabetari menapa dangu-dangu kayangan Tinjo Moyo menika Bade sirno larut kapilarut ginulung dening panguasaning jawata. Linangkung kados jaman rumuhun wabetari. Wabetari sagetipun namung pamintose Kanggeng rem-rem marom tunjung merot nganan kering Telok nyang kronging silo Kekungan ngawangi Ong Praptaning Prabu Dewa Srani Rengulon kapurba risang murbeng rat ong sahananing kang iwan kanang sing dase maweh puko sawegung Oh. Sinuwun Prabu Dewa Srani. Batari Suprabo, apa? Menapa to darunanipun
mawon patuko tedak wontening kayuangan tinjo moyo. Woge tu mambuh toh. Apa durung dungkap mungguh tedak ing Prabu Dewa Srani anya keti saka beng widodari. Malah podo sawang-sawangan. Ananging sinuwun. Kula telah para absari menika wonten ing kayuangan Tinju Moyo. Sampun kinarwa dening sinuwun Prabu Kiritin. Kuwi lak biyen. Kuwi lak wingi. Nanging saiki kowe kabeh ora ana sing duweni. Ora ana sawiji priya kang mengku marang sira kabeh awit. Arjuna dina samengko kowe kabeh mesti wis padha ngerti to. Wes kalorot kalungguhane minangka dadi ratu ning Tinjomaya, kapara wes katundung. Tumurun ning Madyapada. Mula kang saka kuwi widodari. Saka palilaing pukulan Bathara Guru. Dewa Srani kapasrahan dampar kencana ing Tinjomaya tegese aku sing dadi ratu. Saisan-isan ing Tinjomaya kuwi wis dadi darbe kalebu kowe, kowe lan kowe kuwi kabeh. Aku tos dadya malat kong ong. Sinuwun. Apa? Patuko saged ngratoni kayuangan Tinjomaya. Ananging kula dalah para habsari mboten saged kinarwa dening patuko. Kok ora bisa? Sababe apa? Inggih awet kula sampun kinarwa dening sinuwun Prabu Kiritin ing Kenjeng Paranarjuna. Arjuna wis ora dadi ratu. Neng wis dadi bocah pidak pedaraan tak kandhani wis manuta karo Prabu Dewa Srani kekurangane apa? Dados baya pangapa. Wis tara. Sikilku kok rada ndredeg ya. Angger arep angkatan ngene iki kok rada ngewel aku. Wis tara. Yen han suaraku apik apa ora? Mboten, mboten. Ora apik-apik kaya ngono. Aku biyen iki rumangsaku ki apik dhewe. Ya nek kuwi lak rumangsamu ta? Oh iya, Dik. Wong ki nek gegeden rumangsa ki malah dialok-alok wong kok. Yen han endi dari tangannya antepe ora jamak kowe iki apa melu pencak silat apa piye to Mas? Tujune aku ki wong sabar. Sinuwun tak jabel basaku kalawan jeneng sira.
kowe ora basa karo aku ki malah tambah ayu ki ora. Hmm. Terus apa bar kuwi? Aku nganti gowo semaan. Awet mulat ma iki cengko apa to jane ora. Jan-jane iki kuat apa ora? Mangsaku. Iki cengkok-cengkokan nek gawanane Bathara Edi Sulistiono kaya ngene iki ya iki. Manis nako rasah ngregon-regoni parane rono kok dadak dicegati ya apa kon iki kakang bokku lho aja cedak cedak aja nyedak nek arep nyandet ki rada cedak lah kaduan nek kaduan ora tekan lah ngono to iki arep nyandet apa arep ora ora oh ya wis hang golsa le malah dadi deg-degan kembang kacang apa piye? Ya ta. Sarat. Soyona Alamon awalas moro paringo aso ndak banocong ndak gendong ngemot Yayi Bathari para Hapsari kabeh wae sip kabeh kena ndak ibaratake kaya dene kukilo kang mesti narungking sajroning kekurungan kekablak nganti mbrodoli wulumu ora bakal sira bakal uwal saka regemaning dewa srani ayo manut wong ayo nganti kukuting jagat jeneng sirana ora bakal bisa gayuh apa kang dadi setya kita maju dia Mangkahang bro sesumbar lindu bumi gonceng kumaludo guntur katok umop kang colonidi tusang Wisnu Bathara
karo sang lebur bumi. Kakang Arjuna. Dewa Srani apa? Srawean tanganmu kuwani nglandang Dewa Srani. Apa karepmu? Sumurupa Dewa Srani ora pisan ora pindho. Sing tumindakmu ngawur ngawuh gawar. Apa kowe ora kulak pawarta adol pangrungu? Kalamun ratu ing Tenjo Maya kuwi Arjuna ya Prabu Kiritit. Piye? Sing ngawur kuwi Dewa Srani apa Arjuna? Saengatas Arjuna satriya. Kang wewatakane ruruh memanuhara. Mung sarwa darbe rasa pangrasa kang jangkep nanging dina iki ora bisa karumangsan. Saengatase sira iku wis dadi wong tetundungan. Lah kok ijik meger-meger ngadeg jejeg ana ing sajroning Tinjomaya. Ngerti yo, Kakang Arjuna. Tinjomaya saiki wis dadi pangayomaning Dewa Srani. Sing dadi panguwasa Prabu Dewa Srani, Kakang. Kanjeng langit kelap-lap katon. Lir kintang ing alis. Sumurupa anggonmu tumindak kaya mangkono kuwi. Awit dibalui marang wong kang tumindake luput. Kula kang saka kuwi saupama trekah mura kaya mangkono ora bakal kelakon. Yen upamane pangucape Kakang Arjuna mau tak walik kepriye? Saengatase Arjuna sing nduk rikala semana wis dadi madeg Brahmanan begawan cipta wening sing kudune wis mungkur. Lan sira banjur sinengkake kaluhur dadi Nalendra ing Tinjomaya. Nanging kowe ora nyawang anggonmu enak kapenak suka parisuka lan widodari. Nanging sawangen akeh ing para kawula isih nandang cecingkrangan isih kang padha alok kekurangan bukol lan wastra. Saben-saben biar padhang tangi turu melek mripate kabeh mung padha tuwuh tandha pitakoni sajroning atine aku mengko bakal mangan apa. Woe sing suka parisuka disubya-subya widodari semono akeh disengkakake diunggahne dijunjung-junjung. Woe kuwi mung titah mung titah Kakang Arjuna aja sumungah sesungaran. Gage kowe muduna ing madya padha. Dewa Srani. Nggih. Purwa madya wasana ucapmu ki mau kabeh ora ana buktine. Cernyatane aku jumeneng ana ing Tinjomaya ora suka parisuka. Nang sumurupa lamun Arjuna kuwi mau mangun kayangan. Urip bisa murakapi marang titah sak jagat raya ning parandene awit saka tumindakmu ing ngawur ngawu gawar. Radul kelawan wong tuamu pukulun sang yang jagat pratingkah nganti kowe bisa nglengserake Arjuna. Nanging jagat wis keberbeken tumindak utama mesti bakal ngayuh utama. Tumindak becik bakal ngayuh becik parandene kowe. Tumindakmu tansah ngawur ngawu gawar arep apa. Ngimpi kowe Kakang Arjuna kuwi rak tembungmu. Kowe kuwi wong loro saudan telu saurupan karo si Punta Dewa sing sak suwene iki madeg dadi Nalendra ing negara Ngamarta nanging ancik-ancik marang kasangsaraning para kawula. Kuwi sing bakal mbok tulat kakangmu kuwi. Kowe bakal tiru-tiru kang kaya mangkono. Ora idep isin kowe Kakang Arjuna. Baya timbang babat tira. Saya merkitek to. Yo. Catur netra aprang tandeng paning sontak tantek suro ya
den siro nyata wong sakti. Madep marang krita ning sun ake rangkepo sayuto nora burung hango masih singo leno tekeng layo sak dendengmu tak laden Hush!